Pawartosan pun para pemirsa kelapa muda menciptakan salah setunggalipun unjukan engkang katah dipun patos sitiang nalika buko siam. Pemeniko lajeng damel peminan kelapa muda tikel kaping kalihipun. Kados ingkang kawuningan pilih kelopo muda utawi tegan menikomu ditakan salah setunggaling unjuan ingkang katah tipun patosit sitiang umat islam kangi buko siyam. Rasipun toyo tegan ingkang seger lan daging kelopa ingkang tesih enem cocok sang dipun ginaakken kangki bata siam nalika sampun datanggu talipun. Milommboten Maiben pilih panyunanipun tegan menika mindak. ng pun dipundi papa Wulan siam menika kita saken meranguli diang ingkang sesatean tegan wontening pinggir mergi. Bab menikau kilajeng detengahkan kaludngan usho sesatean tegan. tegan ingkang dipun panen menika dipun padat piyambak lan dipun sati setunggal iji datang bakul patatanipun bakul mangke lajeng nyati kani pengaos dasana newu rupiah setunggal nipun. Ing setunggal dinten menika Ka karipun katateni seket pikantuk setunggal letus iji kloom mudado ingkang sampun siap dipun sate Klopo ingkang dipun panen enjh ingkang sampun estu siap panen menawi tesihhanem rasipun tereng eco lan ukuranipun alit, Sematan Ugi menawi sampun ketuan raosipun benten. Klopo muda menika kejawi dipun sate setunggal iji, ugi dipun sate mayu ukuran setunggal gelas. Produktivitas klopo kapetang sae, kadang tani saged panen klopo muda saben kalih wulan sepisan. Ing wulan sia menika panyunan klopo muda minda ngancik kaping kalihipun. Makaten Hendri Saputra lan Abdul Rahim langsung Palapuran